Mantap. Oke, super. Ada 2 pisang di sisi ini iki. Gede-gede, mantap wong. Langsung dieskosi yuk. Tekok dhisik karo wonge didol ora. Assalamualaikum. Mbak, pisangnya didol ora lho, Pak? Enak piro, Le? Enak loro rong tundun. Apa wis tak tuwek, Le? Wis. Ya wis lah. Biasane yo sampean tuku to. Lah iya to. Aku wanine kuwi sak anu-anu, Mbak. Kuwi sakmono kuwi swidak, Mbak. Yo aja swidak to 70 lah. Waduh, Mbak ora wani, Mbak, nak 70 ki, Mbak. Lah piye to? Aku yo nawar kok. Mbak, Mbak. Kek tenan to 70 to. Urung wani, Mbak, pisang sampai di pisang mentah juga lho. Lah pisang mateng pisang goreng to Lah iya to. Lah ora. Ya wis lah nek ngono. Oke, tak tepangi, Mbak ya. Ya wis. Oke, salaman, Mbak. Oke. Deal iki.